Samirana re oh sekat ngas kandanya oh mawe raras tenaning griya tepuk tangan ya bat suarane apik gandeng suaramu apiknya tak sawer tak sawernya tak sawer ora apa-apa suarane apik nek suarane elek umuh aku nyawer Matur nuwun Pak ya wis apa ndidit duwe padahe kaya kowe ora ndidit padahe cah tipis kaya oh yoga-yogane kok yo ndidit iya poso-poso padahake peh poso ngono ora ndidit ngono piye wadahe cah tipis sing nyek karo dalang mesen yo ora rumah saya kok saiki piye kowe sing marai suluk ngono kuwi sapa kok pinter men kowe apa ning YouTube apa ana sing marai sapa gurune sampean Bapak Suparto ikut guru Institut Seni Indonesia Ngayogyakarta. Oh, isi Jogja kan ah? Nggih. Wah, ya gurune ampuh ya. Beda nek gurune yoga iku bubrah kowe. Welek kabeh kowe. Kowe wong dosen isi Jogja mesti ampuh. Coba kowe nembang tak dhisike gandeng kowe iki yo direwangi saka adoh teko kene. Nembang apa? Nah, apa mau? Kadung Tresno. Kadung Tresno. Nganggo bawa apa ora? Ya, nganggo bawa Mas, kaya ngapa? Nek musim gerang-gerang kene sing cilik tak dhisike sik. Ngene sing gerang-gerang kae, kuwi sing cilik dhewe. Nah, ngadeg ora apa-apa, Nduk, ngadeg kok, Nduk. Ngadeg ora apa-apa. Wong cah cilik kok. Kowe iki piye-piye patut wae, suarane apik. Ya, wah. Iki penggantine sinden-sinden ampuh iki, Nduk. Generasi penerus enek sing ngene iki. Ndang, bawane piye? Rina wangi dadi ati tanpa tanpa Neno enano. Nyuwun ngapunten nggih niki gerok. Ora apa-apa. Wong nyukur gerok ora apa-apa, Nduk. Gerok oh ya apik bae nek kuwi suarane bocah apik kok. Kanyun marang slirane tansahku mawangi netra jero ati kadang tresno dan liya among sliramu sateman